preman hubungannya biar bisa kita berdua selama nanti. Matur suwun sampun ngancani tuh kisah niki, wis selalu sabar nganti saiki. Saben dina tukaran ojo nganti bubaran, aku wedi kelangan sampeyan. Nesu-nesu ora apa-apa, tapi ojo nganti lunga. Ning sampeyan aku tenanan tresno, janji yo ora bakal ngeliyo. Saling ngelingne pas podo salah kudu dirampungke, pas ono masalah kudu ono salah siji sing gelem ngalah, jagani ben ora bubrah. Dieman-eman hubungane mergo akeh sing ngenteni pedote, rai sombayane yen sampeyan raning kene, seajur opo ati rasane. Yes bro, Sekar Jagat Audio asik. Semangat Mas Ari. Wis dadi siji padha wis saling ngerti, mong sampeyan sing ning jero ati. Nesu-nesu ora apa-apa, ayo Mas Nur, tapi ojo nganti lunga. Ayo lo, ning sampeyan aku tenanan tresno, janji yo ora bakal ngeliyo. Timireng ne Mas, saling ngelingne, aduh pas ono salah kudu dirampungke, pas ono masalah kudu ono salah siji sing gelem ngalah, jagani ben ora bubrah. Dieman-eman hubungane mergo akeh sing ngenteni pedote, rai sombayane yen sampeyan raning kene, seajur
Seajur apa ati, seajur apa